summa idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip, ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minal nutfati saking mani. Wa ta'iri lan nyiptakno manuk minal baydati saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa wa ta'ala al mayyita ing barang sing mati. An-nutfata tegese misale nyiptakno mani utawa sperma wal baydata lan endhog diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa ta'ala al-ardha ing bumi oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret ayyabasiha atau yubsiha sami tegese sause keringe aret wa kadzalika wakal qudra alal ikhrat wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati saka urip ai ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sausi itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi sanging kubur bil bina iklan kabangun kelawan dibina lil fa'il maring fa'il wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan den mabnana maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun niku sami-sami qiraah wa min ayatihi lan iku setengah sangking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayat Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala rupane an khalaqakum utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah manane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Tantasirun dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh mengki kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam saking igane Adam wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok min nutfir rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala binakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika sak temne ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat li kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayatihi lan setengah sange tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh elughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam wa alwanikum lan yo kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh ana sing min bayadin yaiku putih wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayat lan sawat tawa antum halite sira kabeh ku auladu rajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji sami-sami bapak Adam ibuke Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkon-mengkon kabeh la ayat nyektine pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala kudrati ta'ala tegese nunjukno kudrat Allah taala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasra napa lam napa lil alimin sami-sami qiraah lil alimin kalian lil alamin maknane dzawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal
wa ulil ilmi langkang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah taala manamukum taituru sira kabeh bilaini dalam wektu bengi wan nahari lan ing dalam wektu rino. Kowe iso turu iku bi iradatihi lan kersane Allah. Kowe karep turullah nak Allah ora ngersakno ora iso rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wabti hukum lan oleh golek sira kabeh binahari ing dalem wektu rina kowe golek min fadlihi anugerah Allah. Tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf maknane napa gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf. Mboten monoton niku tasarruf. Mulane darane ilmu sharaf mergo wazane digonta napa ganti. Wa tasrif riyah maknane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa ya menara ki kuno maknane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fi talabil ma'isyati ing dalam golek penguripan yaiku ya biro dadi kelan kersane Allah. Inna fi dzalika satama ing dalam kono-kono kabeh ayat nek dadi ayat kaum kedhe kaum ya soona kan gelem krungu sapa kaum sima atadeburin to sama atadeburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa tibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ayuriakum manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kumi sira kabeh iraatukum tegese uta Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata ara yuri iraan niku terus di masdarno dadi mubtada muakhir utawi oleh merohno ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minaswa iki sing boro-boro bledek tapi watomaanan Allah yang marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing ning omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas samai sanging langit ma'an ing banyu fayuhi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma'al ardo ing bumi Ba'da mautiha sa'usai matini arat ayub siha atau yabasiha tegesi sa'usai garingi arat bi antam buta gambar araf yang terdukul apa arat inna fidhalika saat temnai tetep yang dalam kono kabeh ilmat kuri sa'usai barang sing disebut kabeh lah ayat yang dini dadi ayat li kaumin kedhe kaum to li kaumi ya'kilun kedhe kaum ya'kiluna kang deni akal sapa kaum ya tadabbaru tegesi kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kalau terang nongih ini pun surat napa Ar-Rum ya. Terus kalau terangkan masalah lisanul Arabi riyen ya lisanul Arabi terus nomor kali kalau terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir nggih ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat itu ya hakikat nah, misalnya urip itu ya ambekan ya urip niku ambekan mati itu mandek ambekane kita takoki misalnya tarifnya mati ku ya ora urip apa ora ambekan mboten jawab lho ora sampeyan tak latih ilmu mantek sing darani mati niku cara ilmu mantek ya kok didul hayat angger gak urip ya mati terus alamat mati ku nah cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo itu berhenti. Kemudian agama ini ruang tenan ya. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken.
Sebab niku ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Dia mungkin latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama nak beda ya, uang mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik jong aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, nopo perilaku, nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jadi Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran, nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro kan acara mriki sing diwacana kulo pengagih apa. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nah cara bahasa kitab itu atakoh. Tahun itu fida. Beneran mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya beneran mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu nak kitab-kitab niku mazhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam mazhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Semua itu nanti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing lihat kerawu yes. Mula bala-bala diundang ra tau teko, perkarane wis ketok ora meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah.
Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nek ana fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim itu, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibnya sholat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat sholat 50? Umatku yang bener ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku jadi Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula Nabi tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh. Karena punya akhlak ya. Cara Nabi ini kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi yang mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nek Ramadan jek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nek sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Iku wis gamurahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12, witire sito utawa tahajude 10. Witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kaya 20 sik. 20 ambek 13 wis. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar loh. Oh sekarang 50 sembrono ya. Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak terima guys meneng ae no. Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 waktu ya, berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa ku nangis. Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pengiran mayubki kaya Musa sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe mending aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajem sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khiddata, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno.
Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang budi kalau nantrang itu raisos, pokoknya bangsa Palestina, tapi caranya Palestina bukan Kan'aniyin, supaya angel, pokoknya Kan'aniyin, gak usah diterjemah, sensitif. Kamu tak kei Taurat barang jari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, nggih pol gede niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus gawa Taurat. Umatnya sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi ora levelnya njaluk roh pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksi sinten? Sepudi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno kok pangeran. Ana wali nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salat ning njaba kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok njaba jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosa aku iku akeh. Baru kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi bener iki ilmu kok bener. Ora terus kemuni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kaya ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mana kalau nak soal gue guring ya nak ilmu nih. Mereka nak kau ngarep imam derdek faktor itu. Jadi yo no wali mereka solat gue guri. Ini astaghfi minallah. Aku isin be pangeran. Nah aku sing atadan nasubidunub aku orang bersih kok solat gue ngar. Mana wong ngaji yo bolak-balik aja kok mau ngaji. Afdol paling soft paling apik soft awal. Terus maksa soft awal mau soft guri iku yo ilmu. Mbok guri iku yo ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku yo macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku yo ora karu-karuan, cara kita anut yo ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Ini berarti sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ngono wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha minna. Jadi mulanya jogeman ya tiang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kae Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi
rahmat. Mosok Nabi Muhammad sholat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 45 disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa aja usul kon nyudone. Wah itu cara kesampaian jos tenan. Jadi sekarang 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika beta takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lha ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 5 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudone pangeran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa maturna itu cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad oh isin karek 5. Ada 5 disudone kan minta. Lah iku sing kula lah usul iku kudu mestinya menisan apa? Ya tapi nak menisan kan yo lucu kalau ke bumi diugano ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad kabeh donga Rabbana firli wali walidayya saat teruse walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu enggak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kalau cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamar dikai rokok, mergo zaman yang dunia seneng rokok. Rokok itu sekalem cuy mesti diumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong cari senengane bae, bareng cokot tikus cari bae mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak di mobil kang iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih ke atas sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae lah nek iku mboten enten sanate itu. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri Rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, itu disebut kulir rohu min amri Rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Nah caranya memahami bagus ya gampang, riwayat yo paham, nak riwayat paham aja paksa paham. Caranya biar yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur, nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Momennya sesuk bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting.
Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isolah cara Allah ora masalah. Asal sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anak amiku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah, orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol ya apa sih. Nah mati kue ngerti. Kue saiki nganggap sujud ora penting. Ini kayak notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kue sebenarnya mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng dhuwit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang dhuwit. Mana ngandani nek bisa niki. Ora kandhani wis dhisik. Nang Quran sing ana wa kum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek dhuwit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna ankal khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna angka khita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sebenarnya pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu enggak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal pas to ilmal yakin pas latarawunnal jahim. Pas pinter pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara iki disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin pas to ilmal yakin pas latarawunnal jahim. Pas to dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh mek pangeran keuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid dimbali 1 juta lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid aja anggap ae kangen masjid aku kadang-kadang kanca tak biayai 1 juta sekali-kali kangen masjid tak biayai ngiling-ngiling. Lan kula nu seneng umroh ora kok ora wae dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Mbok ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Kok cah SMA. Wis sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kok ora ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim yo nang gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Yufakashafna angka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'tuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gamari sembek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Aku lo pengaruh kulo kata cara nulis gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kulo wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi maksud men dilingno pangeran wis tak latih saiki. Kulo urip dhewean nggih biasa wis tak latih. Soal kulo mulang kan wajib wong alim wajib mulang. Ya terus sing alim kulo ngaji, terus sing alim sampean aku ngaji ora masalah. Nah saiki tapi mikir kulo.
Kepengen dunia terbalik tapi. Jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kenapa kaya wong mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki wujud goblok. Soben ya pinter. Soben kowe lah ya pinter banget soben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sengecat Lombok. Pangeran itu sopo, sengecat Lombok. Nyifati HP wis sak kuras, 10 menit rabar. Nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sengecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiane ra karuan ngono ku ya ape disafati bae sing gento-gento ngono ku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Aku sakake kowe luar biasa asline. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Nek wis swarga fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasuniyamun manusia kuturu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Kemergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi penjabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane yo mati kok darane terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuh akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ingat, tapi pengen aja membarno. Tapi kesomben nak ning akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwane neraka sapi itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyuhun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis moko wong sakniki ku jabatan itu penting, uang itu penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet iki mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh duit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham ya? Ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, duit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tahfrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik kowe roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting, wong fasik kan ayo roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong, kowe mau lakoni ngono ae kudu. Tapi kowe ora roh. Mergo ora roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Karena kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat.
sing yastariku ma'akal fusak. Ya mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gede pisan. Terus ngomong duitku penting. Keliru sing darah duit penting. Sing bantah omong ambil sapa wong ora kabeh nak duit. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah gue hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umatem ra salam tembak marah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadi. Mare kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai nepe ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid pintu. Ayo nang nari akhirnya muridnya. Mulane darane tarian Rumi ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal ora apa-apa. Nak ora dagem ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Sini mazhab itu Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik, wa khairu ayyami yauman alqaka fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kau wani donga iku, wa khairu ayyami yauman alqaka fi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kau wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, wae mati pokoknya ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Untuk doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener ngomong ulama ono bajingan begudal mati. Saya iki mayit niki wonge meneng kabeh. Saya iki meneng kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng dongger mung saya apane jare kiai ini. Yo saya. Baru kaya mati sira zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Sing ngerampok. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek kemarin wong alim-alim nek ana mati fase kelas saya iki. Nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu, misalnya kalau jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetap ngaji tawaduk. Kulo aja tawaduk. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sama lebih aku lo sowan kulo. Lo kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan itu sopan tara sopan. Sopan. Kowe yo sopan, alim lah ibu ngaji yo sopan. Sanggep wae ngono, pokoknya anggap apik napa? Cukup to. Manjen ngaji manjen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, timbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa, siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur itu ada hadis,
inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah, maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana, makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah ya, mulai Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram, terus 1 Rajab. Mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah panik ngamal napa mawon terus kula lakoni termasuk mulang sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja, terus pokoknya macam-macam lah. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang lu sing ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros, tukang gawe hiasan cara mriki apa pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Iku gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kula tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda, kula pelanane kula. Apa dah bisa dicotos? Perkara cangkemmu pangeran jeduwe. Jaran. Ambek Allah disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan. Nabi Musa dicotos. Engkau cara syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya kan memang pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah, tetap ya falu nopo mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mleb. Na'udzubillah napa min dzalik. Makanya kepingine Kanjeng Nabi, kue nak kepengin ngalim saiki, kue nak kepengin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi, ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki ya. Mulane ngaji wa min ayati Allah, kowe duwe dhuwit ya ayate Allah, kowe ngok turu ya ayate Allah. Lho turu ya angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang, nak rawaye turu gak iso. Misalnya saya bisa apa saja wis ah, pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sampean hebat tenan, saiki turu iso ora? Ora iso turun. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah, wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid, tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, mbok ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak iki ayu. Bari sama sari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak Pak, ya enak. Sampean kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Wapo den, dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan sek ya ono. Semenjak itu Zamakhsyari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah.
ya rontok ahli sunnah. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim jare saged wah iso jare kabeh sing ngentono menungso lah kok ana ra iso barang terus dene masyaallah stop lah nek bolak-balik wong tobat mergo wong ayu kang wong elek nobat nomomu angel ati wong ayu cek mandine lah udah pasare dikandani ki iso kowe ra ngantuk lho kandani wong ayu tuntas kowe di bojo ayu menarik kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus narapate ayu udah ngajak umroh gak nyaman keadaan mana ayu kowe kadang penting nak ngajak apik lho ya nak ngajak elek iku sing perkara paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati niku anggap mawon selain gue iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe romsuk mben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi melane kula nak maca min ayat ini syukur banget Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali fakullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarabunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti kula. Mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat yang mending pun ngertos. Mau bar apa nah nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoknya falam mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoknya angger dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate dunya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalu amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi ku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kuwasa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya bolak-balik. Ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak waca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Wong sing iso gebut bareng. Kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran, hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Nek kula salat piyambak kan ndak mikir bareng lho. Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai badha isya ngantos subuh. Mok sak ayat niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibolan baleni mulai badha isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Sangking usule Kanjeng mas kowe serang arah ngapun ini giebet guys kewebet menteng khatam mas waduh wae hasilnya itu kabrak kayak no paham ya jadi ini kalau terang kena opo kalau ayat wa min ayatihi niki carane pangeran nyelamat umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya aja sampai kenal
pas neng akhirat, pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mun kula terus nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku mau te yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin lan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Yo meskipun yo mestine ana tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Semaida ta mengkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Biayan fuha gambaran enten nyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye kono namane apa? Trompet. Hak trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara sayhayu, suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara, karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan, kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku ya ana ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono dadi. Saya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semuanya terus piye kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa, orang mau ditanggal ya murah, mau ditanggal ya bodoh aja. Jadi orang ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara, karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia, karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat, jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pengiran itu nggak siap menerima suara sing ini. Mulane itu sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala biayan fuha kembali menton niup sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur, lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah saking ayate Allah taala. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning biduan kok kenangan jek ning donya napa? Jek ning napa? Donya. Dadi wis ben disiksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak
Apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mante sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing ndek langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten iki semoga milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nak semoga mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ana sing Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu iku nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora ben tuwek ya tuwek, ora ben mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut to ora mbek pangeran? Nurut. Lah itu maksudnya kullahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa qulul lahu qanitun. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tak paksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Wa wa ta'ala wa alladzi dzat yabda'u kang ngawiti sapa ladi al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko nibali sapa wa ta'ala ing al khalqa badha halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa wa ta'ada wa wa ta'adatul khalqi ku ahwanu kul ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur kok ana materine. Zaman kowe ra ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadzori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhatabi menurut pandangan wong sing dikhitabi. Rupa-rupane logika umum ngaten min anna i'adata syai'i saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minibtidahi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa munggu Allah taala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iki ya nganggo lafat kun ya bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang mana nopo bin nazar ilama indal mukhatabin min anna i'adata sai asalu minib tidai walahu lan iku kagungane Allah sarasan al mathalu utawi sifat al ala ingkang luhur fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur wa ya te sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene wis pokoke roh mulai saiki ge fa'lam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki. Wa wa ta'ala ala azizu zat semenangan fi mulkihi ing dalam kerajaan Allah al hakimu zat sing bijak fi khalqi ing dalam penciptaan Allah.